Aku seneng nek iso nulungi wong, tapi aku paling ora seneng nek apikku karo wong malah dimanfaatke. Aku pengen dadi wong sing iso bermanfaat, ora kok malah dimanfaatke. Tulung pengertiane, nek suatu saat kuwi ditulungi wong liya, aja pisan-pisan mentung nang burine. Aja pisan-pisan ngelek-elek nang burine. Siji hal sing perlu mbok ngerteni, wong sing nulungi awakmu kuwi terkadang yo dekne lagi ana nang fase angel uripe, lagi fase susah-susah uripe. Tapi nyatane dekne ngesampingke kabeh kuwi supaya iso nulungi awakmu, supaya awakmu ora luwih susah timbangane wong sing wis nulungi awakmu. Tulung pengertiane. Sepurane. Suwun. Apa kudu pasrahkan niat ingsun buka dalane rejeki, lawang ngarep dadya pengarep-arep, lawang mburi dalane rejeki sing dianti-anti, lawang dhuwur grojokno rasa syukur, lawang isor samu barang kang ala ben kesentor, sugih sehat ayem tentrem dadi kersaning Gusti. Rejeki metu saka wetan, gulung saka kidul, muncal saka kulon, mumbul saka lor, nyawiji ana ing awak kawula kaya cahya kang sumunar. Rinenggo rasa kang ora kasat mata, rinenggo wujud kang tanpa wujud tancepna sabda kawula iki. Hong wilaheng sukma winengku daya winesti. Kang ana ing papat kiblat lima pancer padang cahyaning urip tumapake ing badan kula. Saka bumi ngrembaka, saka langit mudhun berkah, saka segara mbludak, saka gunung ngetokake kamulyan. Rejeki ora obah ning teka ngetutake sing nyuwun kanthi ikhlas. Sinareng pitulungan para leluhur kang suci, mbukak dalan kang mandheg, lawang kang ketutup. Madah rezeki lumimpat, nglimpah tanpa nandang rekoso. Mugi tansah dados pepadang, rezeki ngliwati angin, temu ing pangkuanku tanpa gawe cilaka, tanpa gawe rekoso. Ngrembaka kaya wulung mabur, nglimpah kaya udan tanpa mega. Hong wilahing wujudna sabda kawula, rupakna apa sing kula suwun dados kersaning pangeran.